undur diri malam hari ini. Selamat malam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Ya Allah, aku lemes sekali. Ya Allah. Kayak gitu. Itu jelas terus ya, Mbak ya? Iya, nyesek aku. Enggak, tapi pancene. Nyesek. Lho, kan teles tapi sayang. Oke, nyesek. Lengsreh. Ya, Nang. Ya, wong situ. Wah, seperti payungku, ya ampun, payungku lagi iling. Ya ampun, payungnya. Payung. Aku ngerguang ini ki. Nah, aku lo gak repot ya. Kamu kan tertata rapi, cadana akeh, Mbak. Iya, iya. Payungku kan tuh bawa payung ini kan cilik ngono lho. Ya Allah ya. Depi, jenis aku. Ini loh. Mas. Mbak, mau tes ya? Kakak ini ya? Apa sayang? Lah ini lagi apa sayang? Kamu harus ingatkan ya. Oh, ini kayak kucing. Lanjut tapi suka nih ini Mbak ya. Mana ganti bisukan mantu. Apa tapi yo waktu kan juga wow. Capion mang di capion mang. Roh. Ora wani mbok kok strek kabeh. Jalan ilas. Ya, suka jagungnya hilang oh. Neng capian kok ngomong dulu. Apa? Gaco. Gaco. Udah ya. Mas Bus mureng-mureng.
Ora krungu, ora krungu. Piye piye? Ora ya jalan. Halo. Piye piye ora krungu. Mas kok gang wino omahku pareng ngiri tunganan. Nanti kondi. Nek liwat nganu rengel mendur. Neng nganan tok beti wi, nek ngiri lewate gerabakan. Aku mang lewat gerabakan. Lah, ayo aku ya lewat gerabakan kono kok. Yo wes tanteni no. Tanteni ki yo. Tanteni yo naro jalan aku. Le. Le, ya Allah le, kupingnya ya Allah. Mas. Deh, Dang metu kok aku melo aku lali dalan anggere metu kene iki. mantap saya itu. Mantap saya. Terus aku. Baca apa lagi baca barang. Nanti. Drink tak aku. Ngono terus ya. Sumpah wes, kisah ora kartangi yang ngono. Gering aku gering. Elek nganu le. Enteni. Duh, aku tak salah cedil udah cocok klambi ketel kabeh cedil yo. Lah klambi kan ono karpet. Ngono Beb. Klambi terus kabeh coy. Mungkin untuk selamanya. Wes ya, perjalanan aku. Sama lewat dim tani aku kira retok tanteni je. Nah, aku lah. Krungu ora Mas? Sama lewat di kuwi. Lewat kayak biasane iki lho. Aku lewat di lewi. Oh, aku yo lewat di ki. Tenanan tepas tanteni kok aku kira ro. Rondi le, Rondi. Lewi aku lagi bar metu kok gang mengana nih. Ganganan. Iya. Ganganan, berarti gang kono mang lho, Dok. Lah kendi? Yo balik le ning ngono. Lho. Aku sing balik. Ya lah nek ganganan. Ganganan kuwi lewat kota kok. Saya tangan tanya lo adekku. Baru adek jere kon rono kok. Iya. Oh, berarti ngiri, Mas. Yo. Ngene iki to. Yo, ten. Persikan nganan baik ngiri gitu. Ora metu kok gang mang lak gang le. Yo iki to gang ngene iki to ono. Enek Manuk-manuk truk iki iki lho. lho. Iki apa nek truk new monster iki lho. Yo. Lho, lagi ning ndi aku? Elok kamela sam to. Yo melaku le. Yo. Ayo, Dok. Oh. Ora bes. Wis yo. Yo oke. Oke le. Oke le. TV Melisa. Dan tak telepon dia diangkat tuh.
Sopir adik jenengan Mbak iya adik. Orang-orang dindi caloro hilang komat ide ya. Alah lu anggar main ning daerah kene iki mulai mesti karo aku yo deh aku hubung-hubungan lu sampai aku makane vece bibirat nang dalan. Angel tenan nak dalan gini gini. Iki lho kok judulan ya beda ambek kene budal mang Dik. Halo, malah coba lo mantar kalau banter ra kapra. Beda kan ndek mangkal kene. Kono Dik. Jambut kuwi lho sing gak ada kebelajar apa wis mlebu mung lho. Kuwi ira no. Beda kok Dik iki buat kang ndi kok. Wafa numpak motor gitu. Lho. Aku mau mesti nani penyanyi lah, aku gak roh. Aku nelponi penyanyi deh mau, tapi gak diangkat. Nah, akhirnya aku jelek ya wis takut deh. Ngono guys, ngono isa ning sing ngendo aku ngono ngene ngono. Kita tuh bestie. Kalau di luar panggung yo, ning luar panggung yo wis ngene iki. Nah, di wae nang wawe-wawe biasa ae ngono. Kayak rara film drama, wong sing baper tolol. Yo Mas Rio tayo. Lah tapi aku yo nangis kok ngono kuwi piye wong hatiku tuh tapi yo aku cuwawa aku ki tate tapi aku nangisan. Wes yo, aku pelanggaran. Aku ki tate tapi aku nangisan. Mengapa? Ngapain tadi bentuk? Lewat kene mah. Lewat kene. Ora deh kok. Ini malah ora iling dalan kok nambah suram. Apa aku ora nyetir ya malah ora iling. Loh, kalau gini kok beda kok. Daerah dalan to sakene yo apal. Tapi bus nembelan bayan 3 kapra lo sampai terakhir aku. Lah piye lo, aku kondo lah main awor ditandari. Wala apa aku dihujat wong aku tangono. Lah terus dia balesi. Lah sementing bojoku ra piye lah wis lah Mbak ngono. Lu ancen ora piye kok le nyapa lho. Loh, kita tadi iya toh. Loh, enak iki to. Ora kok, Dek. Makane kok metu ngrasakno dalan gini iki. Apa enak to ngetut to, Dek. Ngene iki aku ngetut lagi mergo aku rapal ngono dikira kok koyo gatel. Tapi aku ki nangisan. Kamu jadi kayak sepur Mas Rio tahu aku bisa nangis saya. Kayak sepur langsung aku tertawa. Ketika sepur langsung aku nganu iso lali sampai hujatan bang. Nah hujat pewara loh guys ya dia tuh sampai jangan normalisasi rekan kerja. Dia iki lo ngerti apa nih dunia musisi. Dan aku eneng apa-apa malah justru eneng apa-apa aku gak mungkin dipamerkan. Wong di hubunganku gak mungkin dipamerkan guys. Nek kita wis pani dipamer ki memang kita memang rekan kerja. Selebihnya nggak ada apa-apa. Nangis aja dah. Langsung tertawa cair yo lan sepur. Kali sepur nek dicair oleh duit piro yo Mas. Tapi lucu dia lucu. Aku gak nominalnya tapi kayak wih menapi. Jangan nangis bah. Lah nek tar sapi yo nangis terus. Emang ngeliat kene teradik? Kewundeng. Apa
lewat kene gak yo Dek. Masa lewat dalan pisanan Mang Dek. Sing ape mega ngomong sampean ya. Ailing. Berseberang. Aja makan Mbak Belando. Itu arah tuh Mas. Iki kita tuh di hutan belantara. Jadi dia nanti nganan aku ngiri, pisahin yang tengah alas. Misalnya aku melok nganan, yo kaduan. Mas Belando yang ngejak takjak ngiri yo kaduan. Jadi ini gak iso. Nah dicairno lah piro. Nah dicairno lah piro ya. Mas Rio tahu lo teko itu. Di luar negeri banyak yang nangis ya. Ya cuma nggak aku nangis. Anu deh, aku gitu hujat wong to nek hujat puwarah ngono lho. Ya kru-kru di Mas Embus lho nek hujat puwarah sampai cara mono. Sampai aku kan wongnya nangisan ya, rak betah aku macane kaya nek ngecap aku elek banget yo ngono sampai akhirnya aku gak menangis lah. Iya. Dek sore wis andro aku tinderi Sinta sih. Mbak Tra to iki lho nek hujat sampean puwarah aku tinderi dhek. Aku aslinya wis gak peduli, pura Allah tahu biasa. Tapi terus tak tak anu tak tibena mbekan Sinta terus didono parah mbak iki nek hujat. Delok langsung tak pantau tenan parah banget deh. Sampai masalah pribadiku, iku kaya wis gak di bojo, iku kata wis cerai mbek bojone iku kaya wis ngene ngono. Jadi dia membahas masalah pribadiku, jadi iku wis tak kelompokno semua bukti-bukti cara mana nek aku gak terima tak lapor polisi. Aku kelangan duit dah, penting wong itu nek. Nah wis mangkel aku. Terus yang paling gila nah aku sing di-DM malah dek. Tolong ya mbak, tolong ya mbak para fanmu tuh dikasih tahu. Jaga omongannya lo, tak walek to malah dek. Loh. Kudune iki sampean ki sopan pora ta ono kok iso-isone sampean mani DM aku ta ngono. Lho, sampean buktine wis akeh lho mbak ta ngono. Buktine sampean tak kumpulin tak lapor langsung ta ngono. Langsung aku di private. Wedok. Tak golek tenan dene aku tak lapor ning Kapolres nganu Jonegoro langsung to. Ora trimo aku. Lah piye wong dhek masalah pribadi disangkut pautno kok. Teko statusku, teko ndi sok tau ngono. Aku ya misalnya jadi bojone Mas Embus gak kuat. Lho kan dhek gak bojone. Lah berarti nek Mas Embus wis mengizinkan ya berarti kita fine to. Nah aku takut Mas Embus ya bolak-balik. Bojomu piye Mas? Aku mending ngono. Tapi piye boleh? Memang kita nggak piye-piye loh. Aku ya kenal bojone Embus. Aku pun aslinya juga kenal Mas Embus. Dari duet kenal. Terus tercipta teman-teman Yafa. Aku juga ngerti. Oh Yafa, cara mana Yafa lovers wong ada-ada loh dek. Ngirimi Mas Embus isa enengi. Berat kanggo anak bojone. Ngekip yo akeh. Ngomong ngekip pasan gak akeh ya dek. Kuwi pun kan aku kadangnya tak jalapi deh yo. Niatku apa? Ayo Mas lab. Lumayan Mas kena ditarik pas wayah wingi kayaknya job kan sepi to. Ayo lepek Kang kok lumayan kena nggo tuku pempes aku piye to. Ono wong-wong sing jahat kok iso mikir aku ngono. Lah wong marah sing dipikir kan aku genit ning panggung lho Dek. Dadi Mas Buse kan wonge menang, dadi aku sing diserang. Ya wong aku ibarat ora lep Dek tak ja. Ayo Mas PK tak ide. Kan kawite dhewe isinan to nek dijak PK terus lumayan kok digawe wong-wong sing apik-apik kan petuk kadang wong petuk wong apik ya makasih Kak Reva petuk wong apik-apik nang TikTok kelompokno Mas kena nggo jajane anake sampean kena nggo tuku pempes aku lu mending ngono guys terus ndek iya Bu iya lumayan kena kena nggo jajan kayak ora tanggapan teh nang pemasukan ngono lho kok iso-isone aku sing dihujat elek karo aku genit tok aku gara-gara genit ora niatku koyo piye lho niatku lho apik niat golek duit selebihnya gak enak aku Mas Embus baik cuma ambek istrinya memang gak kenal ya kon piye yo gak kenal kok kita ambek bojone sapa-sapa kenal bojone Mas yang kenal iku yo enek salah siji salah loro ngono tok sih lho lewat kene kok Dek
Buka. Aku rene to. Dadah. Semuanya. Oh. Wes kudu. Wes aku wes bisa mbek Mas Embus. Maksudku ki Ya kalau sana wes karek lurus tok. Kayaknya juga enak baik. Tapi kemana wis parah sampai nyerang Rome wong nyerang anak sing ngomeni ning gini iku akun liya. Udah aku ane chemistry abe Mas Bafa ya memang ngono. Misalnya duitku mbek wonge biasa ya ora dia mati. Duitnya mati. Soalnya ngecat kayak piye ngono. Gak segampang itu rumon. Kira aku wong itu biaya aku gak aneh ya wis. Wis kaya raya ya kaya lagi guys. Ibaratnya ngono. Lagi nggih ngono ya wis emosi dene. Iku pokoknya sing ning komenane ya fucking warah. Langsung apa yang ngatakan ini? Orang semua kata ini ngono ya gak sih? Orang misalnya bojone Mas Embus buka chat kumbe Mas Embus ya biasa ya, karena memang aku gak pernah bahas aneh. Aku ngejak PK aku ya memang band Mas Embus oleh pemasukan. Ngono ya aku di. Iya, kemarin emang Mas Rio tak komen. Wong sing merantau nangis kabeh, wong sing luar negeri nangis ya aku jadi nangis neh. Terus iki urane segi sepur. Urane ning tisu ya Allah dek ini. Ulah prade saya. Kayak kira mangan. Aku lo setidaknya sampai rung mangan kira-kira apa mangan sore mang roti tono koman panas lah aku terus gak mangan.